Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alifu ta'nisi kaisu muda wa ta'uhu mungfasilaini udah kadal mazidu akhiron linasabi wa ajuzul mudhafi wal murakabi wa hakada ziyadata fa'lana min ba'di arba'in kaza'faruna wa qadiring fi sulama dalla ala tasniyatin au jam'i taskikin jala wa alifu taknisi utawi alif taknis kaisu mudah ing dalem sekirane diwaca mat apa alifu taknis wa ta'uhu lan ta'e alifu taknis iku udah diwilang-wilang apa alif lan ta'uhu mungfasilaini ing perkara kang pisah karuni kada iku koyok mengkono-mengkono alifu taknis al mazidu utawi huruf kang ditambahake akhiron ing akhire kalimat linasabi krana nisbat wa ajuzul mudhofi lan juz akhire mudhof wal murakkabi lan juz akhire lafat kang murakkab majzi. Wahakada lan iku koyok mengkono-mengkono al-mazidu akhiron linasabi ziyadata fa'lana utawi ziyada lorone wazane lafat fa'lana min bati arba'in kale ing dalem sakwise papat kurufi kazafaruna koyok lafat zafaruna maknane minyak za'faron. Wa qadir lan ngira-ngiraake sapa sira ing fisolama ing dadi pisahe kuruf dalla kang duduhake apa emah ala tasniyatin ing atase tasniya au jam'i taskikin utawa jamak taske tegese mudzakkar salim jala pertelo apa jamak taske layu tadu ora diwilang-wilang fitas giri ing dalam tasgir opo bi alif taknisi alif taknis al mamdudati kang mamdudah wala bita taknisi lan ora diwilang-wilang opo tak taknis wala bi ziyadati ya innasabi lan ora diwilang-wilang opo ziyadai ya nisbat wala bi ajuzil mudhofi lan ora diwilang-wilang apa juz akhire mudhof wala bi ajuzil murakkabi lan ora diwilang-wilang apa juz akhire murakkab majzi wala bil alifi lan ora diwilang-wilang apa alif wa nuni lan nun al mazidataini kang ditambahake karuni ba'da arbaati akrufin ing dalem sakwise papat pira-pira kurufe fasoidan mongko kali sak mendhuwur wala bi alamati tasniyati lan ora diwilang-wilang apa alamat tasniya wala bi alamati jam'it taski lan ora diwilang-wilang apa alamat jamak taske jamak mudzakkar salim wa makna kauni hadihi utawi maknane anane iki alifu taknis iku layu tadu ora diwilang-wilang apa biha hadihi iku anahu sak temene kelakuan iku layaduru ora bahayani tatawa ora melarati apa bako uha tetepe hadihi mabsulatan kali kang dipisah an ya tasgiri saking ya tasgir bi karfaini kelawan huruf loro aslaya ini kang asli karuni fayu kolu mongko diucapake fi jugdu ba'ah ing dalem lapat jugdu ba'ah maknane walang ijo kang dawa sikile diucapake apa lapat
jukai dibau. Wa fi kamdulata lan ing dalem lapat kamdulata maknane wit-witan kang pait. Diucapake apa lapat kunai dilata. Wa fi abqoriyin lan ing dalem lapat abqoriyin maknane pakaian bangsa abqoriyin. Diucapake apa lapat ubaikiriyin. Wa fi ba'labaka lan ing dalem lapat ba'labaka nama kota. Diucapake apa lapat buailibaka. Wa fi abdillahi lan ing dalem lapat abdillahi. Diucapake apa lapat ubaidillahi. Wa fi Ja'faruna lan ing dalem lapat Ja'faruna. Diucapake apa lafat Yu'aifiruna. Wa fi muslimaini lan ing dalem lapat muslimaini. Diucapake apa lapat musailimaini. Wa fi muslimina lan ing dalem lapat muslimina. Diucapake apa lapat musailimina. Wa fi muslimatin lan ing dalem lapat muslimatin. Diucapake apa lapat musailimatin. Muslimatun musailimatun. Wa alifu ta'nisi dul qasri mata zada ala arba'atin lam yasbuta. Wa ingda tasgiri kubaro koyiri bainal kubaro fadri wal kubayiri. Wa alifu ta'nisi utawi alif ta'nis dul qasri kang anduweni koser, kang anduweni diwaca cendhek. Mata zada ing dalam kapan tambah opo alifut ta'nis ala arba'atin ing atase papat kurufi iku lam yasbuta ora ditetepake opo alifut ta'nis. Wa ingda tasgiri kubaro lan ing dalem nalikane tasgiri lapat kubaro koyir milio sapa sira bainal kubairo ing dalem antarane lapat kubairo fadri mongko werwa sapa sira wal kubayiri lan lapat kubayiri maknane pira-pira manuk kubaro cilik. Ayat tegese ida kanat ing dalem nalikane ana apa alifut ta'nisi alif ta'nis. Al maksuratu kang maksuro iku komisatan tumiba kang kaping 5 faso idan mongko kali sak mendhuwur. Wajaba mongko wajib apa katfuha buang alifut ta'nis fitasgiri ing dalem tasgir. Li ana bako aha krono sak temene netepake alifut ta'nis iku yukriju ngetokake apa bako al bina'ah ing bina. An misali fu'ailun sangking piro-piro contone wazane lafat fu'ailin diwaca fu'ailun. An misali fu'ailin sangking piro-piro contone wazane lafat fu'ailun wa fu'ailin lan wazane lafat fu'ailun. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi korkoro ing dalem lapat korkoro maknane desa korkoro. Ngucap sira ing lapat kuroi kirun. Wa fi lugaiza lan ing dalem lapat lugaiza maknane kata cangkriman, kata-kata blindiran atau kata-kata plesitan. Ngucap sira ing lapat lunggai gizun. Fa ing kanat mongko lamun ana apa alifut ta'nis iku komisatan tumiba kang kaping 5. Wa qablaha lan iku ing dalem sadurunge alifut ta'nis madatun utawi huruf mad zaidatun kang tambahan. Zada mongko wenang apa
katful madati buang kuruf mat al mazidati kang ditambahake. Wa ibqa'u alif taknisi lan netepake alif taknis. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi kubaro ing dalem lapat kubaro ngucap sira ing lapat kubairo pira-pira manuk kubaro cilik. Wajaza lan menang aidon kalimane opo katfu alif taknisi buang alif taknis wa ibqa'ul madati lan netepake kuruf mat. Fatakulu mongko ngucap sapa sira kubairun ing lapat kubairun wardut li aslin sanian lainan kulib fakimatan soyir kuwai matan tusib wasada fi idin uyaidun wakutim lijam imingda malitas gire ulim wal alifus sanil mazidu yuja'alu wawan kadamal aslu fihi yuja'alu. Wardut lan balikake sapa sira li aslin maring kuruf asline sanian ing kuruf kang kaping pindho lainan kang rupa kuruf len kuliba mongko diganti apa sanian fasoyir mongko dadekake sapa sira kimatan ing lapat kimatan tusib mongko benerake sapa sira kuwai matan ing lapat kuwai matan wasada lan recel fi idin ing dalam lapat idin apa uyaidun apa lapat uyaidun wakutima lan diwajibake lil jam'i keduwene jamak tasgir mingda sangking iki wardut li aslin ma utawi kukum ulima kang dikaweruhi apa mah li tasgirin kang tetep keduwene tasgir wal alifu utawi alif asani kang kaping pindho al mazidu kang ditambahake iku yuja'alu didadekake apa alif wawan ing wawu kada iku koyok mengkono-mengkono yuja'alu ma utawi kuruf alif al aslu kang utawi asline fihi ing dalem emah iku yuja'alu ora dikaweruhi apa al aslu ayat tegese idakana ing dalem nalikane ana apa saniyul ismi kuruf kang kaping pindhone isim al musaggori kang ditasgir min kurufil laini saking pira-pira kuruf len wajaba mongko wajib apa radduhu balikake saniyul ismi ila aslihi maring asale saniyul ismi fa ing kana mongko lamun ana apa asluhu asline saniyul ismi iku al wawu kuliba mongko diganti apa saniyul ismi wawan ing wawu fatakulu mongko ngucap sapa sira fi kimatin ing dalem lapat kimatin ngucap sira ing lapat kuwaimatin ing lapat kuwaimatin wa fi babin lan ing dalem lapat babin ngucap sira ing lapat buaibun maknane lawang cilik wa ing kana lan lamun ana apa asluhu asline saniyul ismi iku alya'a iku rupa kuruf ya kuliba mongko diganti apa saniyul ismi ya'an ing ya fatakulu mongko ngucap sapa sira fi mukinin ing dalem lapat mukinin wong kang yakin ngucap sira ing lapat muyaikinun tasgir wa fi nabin lan ing dalem lapat nabun ngucap sira ing lapat nuyaibun maknane
taring cilik. Wasadalan nerecel atau sat. Apa qauluhum pengucape wong Arab fi idin ing dalem lapat idin. Maknane riyaya. Ngucap ing lapat uyaidun. Ing lapat uyaidun. Wal kiasu utawi kiase lapat idin iku uwaidun lapat uwaidun. Bikol bilyai kelawan ganteni ya wawan ing wawu. Li anaha krana sak temene wawu iku asluhu asale ya. Li anahu krana sak temene endi rujuke. Li anahu krana sak temene lapat idun iku lapat min ada saking lapat ada ya udu maknane kembali tatawa iku ya. Maknane riyaya kena kembali ya kena. Maknane kembali. Dadi li anahu krana sak temene lapat idun iku min ada saking lapat ada ya udu. Fa ing kana mongko lamun ana apa saniul ismi kurup kang kaping pindho. Al musogori kang ditasgir iku alifan rupa huruf alif mazidatan kang ditambahake au majhulatan utawa kang ora dikaweruhi tatawa kang ora dibodohi ngono ya kena. Fa ing kana mongko lamun ana apa saniyul ismi kurup kang kaping pindhone isim. Al musogori kang ditasgir iku alifan rupa huruf alif mazidatan kang ditambahake au majhulatal asli utawa kang ora dikaweruhi asale. Wajaba mongko wajib apa qalbuha ganti alif wawan ing wawu fatakulu mongko ngucap sapa sira fi doribin ing dalem lapat doribin. Ngucap sira ing lapat duwairibin maknane wong kang mukul cilik. Wa fi ajin lan ing dalem lapat ajin lan ing dalem lapat ajin ngucap sira ing lapat uwaijin. Ajun uwaijun maknane gading gajah cilik. Wa taksiru utawi jamak taksir fima ing dalem hukum dakarna kang nutur. Wa taksiru utawi jamak taksir fima ing dalem hukum dakarna kang nuturake sapa ingsun hu ing ma iku katasgiri koyok tasgir. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi babin ing dalem lapat babin jamake abwabun pira-pira lawang. Wa fi nabin lan ing dalem lapat nabin ngucap ing lapat anyabin dadi nabun jamake anyabun pira-pira taring. Wa fi doribatin lan ing dalem lapat doribatin oleh ngucap ing lapat dua ribin tatawa 2000 pira-pira wong kang mukul. Wa kamilil mangkuso fitas girima lam yakwi gairota isa lisan kama. Wa kamil lan nyempurnaake sapa sira al mangkuso ing isim mangkus. Wa kamil lan nyempurnaake sapa sira al mangkuso ing isim kang dikurangi huruf akhiri. Fitasgiri ing dalem tasgir malam yakwi ing dalem selagine ora mengku apa mangkus goirotai kali sakliyane tak salisan ing huruf kang kaping 3. Kamain koyok lapat main maknane banyu. Al muradu utawi kang dikarepake bil mangkusi kelawan lapat kang mangkus huna ing kene bab iku ma isim nakoso kang nyudoh atau kang kurang minhu saking emah apa karfun kurup siji faida sugiro mongko ing dalem nalikane ditasgir apa hadan nau iki werna minal asma'i saking pira-pira isim. Fala yaklu mongko ora sepi apa ima ayakuna ana kalane yen to ana apa hadan nau minal asma iku sunaiyan kang bangsa
loro kurufe mujarudan kang disepekake anitai saking tak. Au sunaian utawa kang bangsa loro kurufe multabisan kang menganggoni biya kelawan tak. Au sulasian utawa kang bangsa telu kurufe mujarudan kang disepekake anha saking tak. Fa ing kana mongko lamun ana apa hadan nau minal asma iku sunaian kang bangsa loro kurufe mujarudan kang disepekake anitai saking tak. Au multabisan utawa kang menganggoni biya kelawan tak. Rudah mongko dibalikake ilahi marang hadanau minal asma fitasgiri ing dalam tasgir. Apa makuruf nakoso kang kurang apa ma minhu sangking hadanau minal asma fayuqalu mongko diucapake fidamin ing dalam lapat damin diucapake apa lapat dumayun pira-pira getih cilik. Wa fi safatin lan ing dalam lapat safatin diucapake apa lapat sufaihatun dadi tasgire sufaihatun lambi cilik bibir cilik. Wa fi idatin lan ing dalam lapat idatin diucapake apa lapat wuaidatin pira-pira perkara kang dijanji pira-pira perkara kang dijanjiake. Wa fi ma'in lan ing dalam lapat ma'in musamma kang digawe asma apa bihima diucapake ing lapat muwayyun pira-pira banyu cilik. Wa ing kana lan lamun ana apa hadanau minal asma iku ala salah sati akrufin ing atase telu pira-pira huruf. Wasali suhu kali utawi kang kaping telune hadanau minal asma iku goiru taknisi sakliyane tak taknis sugiro mongko ditasgir apa hadanau minal asma ala lafdihi ing atase lafate hadanau minal asma walam yuradulan ora dibalikake ilaihi marang hadanau minal asma apa sayun sewiji-wiji fatakulu mongko ngucap sapa sira fisakis silaki ing dalem lapat sakis silaki wong kang landhep pedangi. Oleh ngucap sira ing lapat suwaikun pira-pira wong kang landhep senjatai. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.